Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila ruhin Nabiyyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ila jami'al ulama wal mu'allifin wa abaina wa mahadina wa ajdadina wa jaddadina wa syayikhina Sultan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Wa lam yazal fi tazkiyati nafsihi mustamirran li ajli dhalik fi jami'i furasatihi muqbilan ila akhiratihi zahidan 'anid dunya hatta anqala زاهدا عن الدنيا حتى أن قال حين أن تغشاه روح المحبة والعشق إلى مولاه تبارك وتعالى طلقت الدنيا ثلاثا وذلك بعد أن بلغ من العمر ما يقرب من 60 سنة فاشتغل بعبادة ربه ولازم ذكره في جميع أوقاته ولم يزل lan ora kingsir sapa Mbah Syuaib fi tazkiyati nafsihi ku ing dalam membersihkan atine Mbah Syuaib mustamirran tur hale melangsungkan li ajli dzalik karena arai mengkono tazkiyati nafsi selalu berusaha untuk membersihkan hatinya fi jami'i furasatih ing dalam seluruh pira-pira kesempatan Mbah Syuaib. Mbah Syuaib ini memang terkenal Getang Sarang, terkenal sebagai tokoh yang bergerak ingkang saestu napa jenenge saestu niku wau ngurusi dunia tasawuf. Mukbilan tur halimah tur iku madhep. Mukbilan iku halimah iku madhep. Ila akhirati marang akhirati mungkin Mbah Syuaib zahidan tur zuhud anid dunya sangka donya. Hatta angqala sehingga arep yen to ngendika sapa Mbah Syuaib hina antausahu ing dalem nalikane arep yen to lungkepi ing Mbah Syuaib apa ruhul mahabbati apa roh spirit cinta wal ishqi lan tegese ya cinta ila maulahu seneng lan cinta marang benderone Mbah Syuaib inggih menika Gusti Allah tabaraka wa taala. Ketika pada momen di mana beliau dilingkupi oleh suasana mahabbah kali Gusti Allah, beliau ngendika ngeten, tolak ad-dunya salatan, nolak sapa ingsun ad-dunya ing dunya salatan kelawan kaping 3. Wa dzalika mengkono qala tadi tolak ad-dunya salatan iku ba'daan balagha sawise arep ento tumeka sapa Mbah Syuaib minal umri sangka umure tumeka maing perkara yakrubu ingkang parek apa ma minas sitina sangka swita apane sanatan taune umurnya mendekati 60 tahun sangat konsentrasi terhadap urusan spiritual ya mengkonsentrasikan diri di wilayah itu banyak sarang terkenal wali niku nggih Mbah Syuaib putra-putrane nggih sami niru Mbah Syuaib wonten Mbah Imam niku nggih niru-niru ngoten niku modele. Fastaghala mongko ketungkul sapa Mbah Syuaib bi ibadati rabbi kelawan nyembah pangerane Mbah Syuaib. Wala zaman lan tepi sapa Mbah Syuaib dikrahu ing zikir marang rabbi fi jami'i awqati ing dalam seluruh pira-pira waktune Mbah
Syu'aib. Ya, kemarin sebelum pertemuan ini sampai no di sarang saat itu ada dua tokoh besar. Yang pertama yang menikah Mbah Harun, Mbah Umar bin Harun. Yang kedua adalah Mbah Syu'aib. Mbah Umar bin Harun itu terkenal ngalim, ngulang, didik ilmu. Sementara Mbah Syu'aib menikah terkenal khusyuk, tasawuf. Dan ini Mbah Syu'aib. Kali-kali sami-sami mantunipun Mbah Ghazali. Mbah Ghazali wafat tahun 1324. Diteruskan oleh dua tokoh besar ini. Sebelum Mbah Ghazali wafat, dua tokoh ini sudah berkiprah tentunya. Karena Mbah Ghazali itu umurnya atau yuswone panjang sangat. Sehingga di akhir umurnya mesti pun dibantu kalih mantu-mantunipun menika. Nggih menika Mbah Syu'aib kalih Mbah Umar bin Harun. Lah Mbah Syu'aib niku putrane Mbah Rozak, tentu nggih. Mbah Rozak niku wong sugih. Keranten Mbah Rozak niku mantune Mbah Saman ingkang mewakafkan tanah tengene sarang kangge pondok niku Mbah Saman. Mbah Saman niku sugih, saudagar, bisnis lah pokoknya sugih. Mbah Saman duwe anak wedok diambil istri oleh Mbah Rozak, dua anak Mbah Syu'aib. Mbah Syu'aib itu meneruskan asalnya sing kula krungu, asalnya meneruskan dagang, meneruskan perdagangan, pokoknya menerusno urusan nikulah bisnis nopo abaipun niki menika Mbah Rozak menika. Iku Mbah Syu'aib. Tapi mondoke dari awal memang beliau itu ngaji tenggene Mbah Murtado, tenggene pundi kajen. Tapi terus kalau tanglet Mbah Murtado niku tepatnya mboten nang kajen, tapi teng Waturaya. Waturaya niku nggih cedhak kajen mriku cedhak. Waturaya kajen nggih cedhak mriku terus Mbah Murtado teng mriku, tapi mboten gadah keturunan napa pripun. Di kajen Mbah Murtado tidak ada penerusnya, yang ininya pondoknya juga enggak ada yang meneruskan. Tapi yang beriki terkenal disebutkan Mbah Murtado itu adalah guru spiritual dari Mbah Syu'aib. Karena Allah sapa Mbah Syu'aib rahimahullah ta'ala muhibban iku senang lil ulama marang ulama wassalihin lan bira-bira wong sing saleh hatta an balagha sehingga arep temeka sapa Mbah Syu'aib rahimahullah ta'ala sinnal kibari ing tahun atau usia tua, sampai usia tua remen dia mbak kali ulama-ulama kali tiang-tiang soleh niku Mbah Syu'aib. Daan ngundang sapa Mbah Syu'aib akronahu ing bira-bira kancane Mbah Syu'aib min masyayikh ahli sarang, sangga bira-bira masyayikh penduduk sarang. Al Kiai Syamsuri nggih, Kiai Syamsuri niki nggih mantune Mbah Ghazali. Wal Kiai As'ad lan Kiai As'ad, wal Kiai Syahid lan Kiai Syahid, wa ghairihim liyani Kiai kabeh minal masyayikh sanga bira-bira masyayikh an yulazimu ing arep ento netepi sapa para kiai-kiai menika fil istifadati ing dalem amre faidah. Kama hum kaya uliya utawi masyayikh iku kama kaya perkara hum kang utawi masyayikh iku ing atasema fil ifadati ing dalem memberi faidah. Ngajak kanca-kancane tidak hanya sekedar ngaji, ngulang, tetapi juga ngaji, ya. Jadi memprakarsai. Terus ini Mbah Syu'aib itu memprakarsai, monggo kiai-kiai mboten namung mulang, tapi nderek ngaos. Faltama samangkono prehuai sapa mengkono Mbah Syu'aib wa Mbah Syu'aib rahimahullah ta'ala al-Kiai Al-Haj Murtado ing Kiai Haji Murtado bin Muntaha. Nyuwun fi qira'ata kitab al-Ihya al-Ghazali ing maos kitab Ihya al-Ghazali. Terus orang pertama ingkang maos kitab Ihya teng sarang niku nggih Mbah Murtado. Nek cara wong sarang jenenge mboten Mbah Murtado, Mbah Murtolo. Jadi teng kajen niku wonten Kiai Murtado niku gurune Mbah Syu'aib. Teng sarang nggih wonten Kiai ngalim naminipun Mbah Murtado. Niku nggih tiyang ngalim Mbah Murtado niku. Nek teng pondok sarang nek mboten salah niku
komplek AF napa pundi ini mungkin kletak-kletakan malah komplek teng Pondok Sarang Ponto komplek AF niku riyen nek mboten salah niku daleme Mbah Murtanto mungkin kletak-kletakan malah niku orang alim murid Mbah Ghazali orang pertama teng Sarang ingkang maos kitab Ihya dipun waos sing ngaji niku Mbah Syuaib. Mbah Syuaib melu ngaji. Ngajak kiai-kiai lintune nggih nderek ngaji. Karena gerakan Mbah Syuaib itu kiai tidak hanya mulang tapi juga masih ngaji. Lah sing mulang sing ngaji kiai-kiai sami do melu ngaji nggih punika kitab Ihya ingkang dipun waos kiai ngalim wonten Sarang nggih punika naminipun Kiai Murtanto. Maos kitab Ihya Ulumuddin ya Kiai Murtanto. Fataqaddama mongko maju sapa Mbah Syuaib wa rahimahullahu taala fil istimai ing dalam ngrungu indah Syekh Al-Kiai Murtanto ing dalam ngarsane Syekh Al-Kiai Murtanto. Wa ma'ahu lan iku sertane Mbah Syuaib masyayikh Sarang utawi pira-pira sapa masyayikh Sarang. Walam yazal dzalik lan ora ilang apa dzalika. Apa mengkono-mengkono ngaji dengan Mbah Murtanto wau, para guru-guru masa-masa ngaji dengan Murtanto mau masih terus berlangsung ila antuwfiya tumeka marang arep wafat sapa Syekh Murtanto As-Saroni. Sapa Syekh Murtanto As-Saroni. Tilkal mahabbatu utawi mengkono-mengkono cinta al-khalisatu ingkang murni. Cinta yang murni tanpa pamrih terhadap ilmu. Besepuh Mbah Ghazali sudah Mbah Ghazali Mbah Syuaib sampun sepuh sampun wangsul saking pondok terkenal khusyuk niku tasih seneng ngaji. Cinta terhadap ilmu yang tulus kados mekaten menika abrozat. Iku ngetokaken apa tilkal mahabbah al barakata ing barokah fi dzurriyyatihi ing dalem keturunan-keturunan Mbah Syuaib min ahli ilmi bayane yaitu para orang-orang yang punya ilmu wadinil agama wasolahilan as-solah falahum mongko ikut mengkono dzurriyyatihi tadat ahlul ilmi wadin was-solah asahmu utawi bagian al-wafiru ingkang sempurna fi tarqiyati hadzal ma'had ad-din ing dalam ngunggulaken ing dalam munggahaken menaikkan ing dalam menapa jenenge munggahaken atau memajukan ikilah pondok pesantren kama kaya perkara wa kang utawi iku musyahadun iku den saksikan bisa dilihat latihim ing dalam ngarsane dzurriyyatihi mau. Keturunan Mbah Syuaib niku rupane karena saking cintanya terhadap ilmu nisbate wong wis gedhe wis kiai mantune Mbah Ghazali mungkin saat itu juga ikut memangku pondok pesantren tetapi tetap kersa piyambake ngaji sampun sepuh ngaji tengene Mbah Murtanto. Suasana ilmiah yang seperti ini membawa berkah terhadap keturunan-keturunanipun. Mbah Syuaib inilah yang kemudian meneruskan pesantren-pesantren di Sarang. Karena Mbah Syuaib itu lajeng gadah putra naminipun Mbah nggih gadah putra Sarang-sarang niku sedanten Mbah Syuaib sing sakniki kecuali tentu tidak semuanya nggih wonten sing kasih Mbah Ghazali Pondok Al-Amin niku Mbah Ghazali tapi sing lintune niku katose Mbah Syuaib Pondok Mis niku wonten Mbah Imam riyen niku nggih putrane Mbah Syuaib lajeng Pondok Mus niku Mbah Ahmad nggih Mbah Ahmad niku bapak Mbah pendiri pondok pendiri napa pengasuh pertama Pondok Mus niku Mbah Ahmad niku nggih putrane Mbah Syuaib. Mbah Maimun niku nggih keturunane Mbah Syuaib. Mbah Maimun niku putrane Mbah Zubair. Nggih, Mbah Zubair niku putrane Mbah Dahlan. Mbah Dahlan niku mantune Mbah Syuaib nggih. Mbah Dahlan niku mantune Mbah Syuaib. Jadi Mbah Syuaib niku Mbah Maimun. Jadi ana Pondok Al-Anwar itu juga bagian dari Mbah Syuaib nggih wong niku keturunane Mbah Syuaib sedan. Zawajuhu nikahe Mbah Syuaib wa auladuhu lan putra-putrane Mbah Syuaib wa wafatuhu lan wafate Mbah Syuaib.
Jadi ada perpindahan hidup mungkin Mbah Syuaib itu dari apa jenenge tradisi dagang atau tradisi bisnis menjadi tradisi sufi. Karena bapak ini sugih, Mbah Abdul Razak niku wong penerus, gampangnya mungkin ya salah satu, kalau tidak mungkin salah satu penerus kekayaan Mbah Saman inggih menika tengene Mbah Razak menurut cerita-cerita ingkang kula napa jenenge trima. Yang diteruskan oleh Mbah Syuaib, tapi di tengah jalan mengalami kebangkrutan apa mengalami nopo niku Mbah Syuaib menika lalu mengubah, atau mungkin sebelum itu sebetulnya sudah berubah. Wong ngaosin niku Mbah Syuaib nggih ngaji-ngaji sing seneng model-model tasawuf, termasuk nalikane ngaji ngene kajen ini Mbah Syuaib. Tazawwaja nikah sapa Mbah Syuaib rahimahullah taala ibnatal Kiai Al-Hajj Ghazali, putrine Kiai Haji Ghazali, kubra banatihi, yaiku gede-gedene putri-putrine Mbah Ghazali, berarti mantu pertama. Wa awwalu khotanihi, lan kawitane mantune Mbah Ghazali. Faruziqa, mongko den paringi rezeki sapa Mbah Syuaib. Naminipun yang mboten salah Saidah, yang mboten salah naminipun garwane. Jadi Mbah Ghazali ada putri naminipun Saidah, yang mboten salah. Ya mungkin kalau catat-catat ngeten iki kalau letakkan informasi yang masih bisa digali ya. Naminipun yang mboten salah Saidah. Menika putrine Mbah Ghazali dikawin kalih sinten Mbah Syuaib. Faruzika mongko den paringi rezeki sapa Mbah Ghazali auladan ing pira-pira putra kathiratan ing akeh banatin wa banin, putri-putri lan laki-laki lan putra-putra. Lam ya'ish boten gesang minhum sangka auladan kathirah mau sapa ila arba'atun kecuali papat. Hasanah rupane Hasanah. Hasanah niku sinten Ummu Syekh Zubair Dahlan, yaiku ibune Asyah Zubair Dahlan. Mbah Zubair gadah ibu naminipun Hasanah. Mbah Zubair. Hasanah niku putrane Mbah Syuaib. Dikawin karo jenenge wong naminipun Dahlan. Ya dikawin karo seseorang laki-laki namanya Dahlan. Jadi Maimun pengarang buku niki bin Zubair bin Dahlan. Dahlan niku duwe bojo jenenge Hasanah. Hasanah niku putrine Mbah Syuaib. Nomor kali Al-Hajjah Zubaidah zaujatul Kiai Abdullah. Hajjah Zubaidah inggih menika garwane Kiai Abdullah. Pondok PMH. Pondok PMH ngertos nggih? Pondok PMH niku sampai ngemus niku teng pondok menika Pondok Alit. Pondok PMH naminipun Matoliul Falah napa-napa niku. Matoliul Huda napa-napa niku. Niku pondokipun Mbah Kiai Abdullah. Etane mus persis wonten Pondok Alit niku daleme niku. Niku wonten pondok naminipun PMH. Tiang-tiang kajen riyen mondoke teng PMH mriku wonten Mbak Sahal Mahfud nggih teng mriku, lajeng sinten malih nggih kajen-kajen niku kathah sing mondoke nalikane teng sarang manggene teng kene PMH. Kene iki teng kene riyen menawi nggih PMH pendirinya nggih Kiai Abdullah menika niku nggih mantune Mbah Syuaib. Nomor 3 Asy Al-Kiai Ahmad Syuaib walidul Kiai Abdurrahim, pengasuh pertama pondok pesantren Mus inggih menika Mbah Ahmad bin Syuaib. Lajeng Al-Kiai Imam Khalil, pengasuh pondok pesantren Mis. Kula tasih menangi Mbah Imam Khalil menika. Nggih menangi nalikane sampun boten mucal, sampun tengene lenggan tengene dalem Mbah Imam Khalil.
Ya, tuwfiya kapundhut sapa Mbah Syuaib rahimahullah taala fi syahri Sya'ban. Ing dalam bulan Sya'ban sanata alfin wa thalathimiatin wa thamaniyatin wa khamsina hijriyah, tahun 1358. Ya, tahun 1358. Nggih, lahir tahun 1203. Berarti yuswane pinten? Yuswane pinten nggih? 1358, ya kan? 1203. Nggih, umure 95 nggih, sepuh nggih. Yuswane ngantos 95. Iki Mbah Syuaib. Berarti Mbah Syuaib niku generasi ketiga, generasi kedua ya. Sarang niku kan pertama Mbah sinten? Mbah Ghazali, ya. Pertama Mbah Ghazali. Setelah Mbah Ghazali, lajeng generasine tiyang kalih. Inggih punika Mbah Umar bin Harun kalih Mbah Umar bin Harun kalih Mbah Syuaib. Niku satu generasi, sami-sami mantu. Ya, sami-sami mantu. Ya, menikah. Pun, itu Mbah Syuaib. Jadi kalau Mbah Syuaib itu generasi kedua juga bisa, tapi nanti kita lihat beliau juga bisa disebut generasi keempat, ya. Bisa disebut generasi keempat. Karena yuswannya yang panjang. Yuswannya ini panjang. Bayangkan kalian Mbah Harun, ya, Umar bin Harun. Umar bin Harun itu kan lahirnya 1270, ya. 1270 itu lahirnya. Wafat tahun 1317. 1317. Jadi yuswane namung 57. Yuswane Mbah Umar bin Harun. Padahal ini ku dhisik Mbah Syuaib karena mantu pertama kan umure mantu pertama niku Mbah Syuaib, lajeng mungkin mantu yang kedua mungkin Mbah Umar bin ya. Ini. Tapi yuswane panjang. Yang satu umurnya 95, Umar bin Harun yuswane namung 50 itu. Oke. Kiai Fathur Rahman Ghazali. Kiai Fathur Rahman Ghazali. Mauliduhu wa nas'atuhu wa ta'allumuhu. Lahiripun, tumbuh kembangipun, lan belajare Syekh Fathur Rahman Ghazali. Nah, Fathur Rahman Ghazali ini putra jaler saking Mbah Ghazali pendiri pondok pesantren. Jadi anak sing keturunan ingkang lanang-lanang nggih Mbah Fathur Rahman niku, nek sing wau kan mantu-mantu, nek sing anak tenanan putra jaler saestu nggih niku Mbah Fathur Rahman iki Fathur Rahman Ghazali. Wulida den lahiraken sapa Mbah Fathur Rahman disarang ing dalam sarang sanata alfin wa mi'atain wa thamaniyatin wa thamanina hijriyah. Dilahirkan tahun 1282 hijriyah. 1288 hijriyah ya, 1288 hijriyah. Kalau dibandingkan Umar Harun itu 1270. Berarti kacak 18 tahun kali KKI ini Mbah Umar bin Harun itu kacak 18 tahun. Jadi nek saumpamane ditambah 12 tahun, 18 tambah 12 piro? Kan wis 30 ya kan? 31 ya pantas nek Fathur Rahman iku muridé Umar bin Harun nggih pantas. Kan mulai belajar samene umur 15 tahun ya, 18 tahun tambah 15 tahun kan wis 33. Wis 33
Mbah Umar bin Harun sudah pulang dari Mekah. Kemarin kita lihat Umar Harun menikah pulang dari Mekah umurnya 31 kalau tidak salah. Ya berarti mulai mulang sama mana umur 31 sampai ya sama dengan Mbah Fatur Rahman jadi santri. Jadi Mbah Fatur Rahman muridnya kakak ibene piyambak. Wa uta mengkono Mbah Fatur Rahman iku akhiru auladi Asy-Syaikh Al-Mu'ammar Al-Kiai Ghazali As-Sarani. Akhir piro-piro putrane Syekh Mu'ammar Al-Kiai Ghazali As-Sarani. Ya, tarobba, ya, kalau kita lihat misalnya ya, Mbah Sinten, Mbah Ghazali iku wafat tahun piro? Wafat tahun 1324. Ya, 1324. Mbah Fatur Rahman lahir tahun 1288. Berarti nek rolas tambah 24 piro? Rolas tambah 24 35 36 berarti ditinggal wafat abai umurnya 36. Ya, tapi kepemimpinan pondok saat itu masih dipegang oleh mantune ya, karena umurnya baru 26 kan, baru 26 mungkin ya baru kemana ya, nanti lihat ya ketika umur 26 beliau ini ya mungkin masih mondok, mungkin masih iki, sehingga kepemimpinan pondok pada saat itu tidak langsung, jadi tidak dari Mbah Ghazali menuju ke Fatur Rahman, tapi kepemimpinan pondok itu dari Mbah Ghazali menuju Umar bin Harun. Tarabba terdidik sapa Mbah Fatur Rahman inda walidihi ing dalem ngersane bapake mengkono Mbah Kiai Fatur Rahman. Wa ta'allama lan belajar sapa Mbah Fatur Rahman mabadi al-ulum al-islamiyah ing pira-pira dasar-dasar ilmu keislaman indau ing dalem ngersane Mbah Ghazali, Mbah Ghazali. Wa ta'allama lan belajar sapa Mbah Fatur Rahman kadzalik seperti halnya belajar kepada Mbah Ghazali inda masyayikhi al-mahad ad-dini ing dalem ngersane pira-pira masyayikh pondok agama. Wa khususan dan lebih-lebih inda mutawalli umuri al-mahad ad-dini ing dalem ngersane pemangku urusan pondok agama rupane Fadilatul Syekh Al-Akbar Al-Kiai Umar bin Harun. Ya. Mbah Mun menyebut di sini Fadilatul Syekh Al-Akbar ya. Kehormatan. Berarti rupanya pengaruh Umar bin Harun di sarang itu luar biasa sehingga Mbah Maimun menyebut Umar bin Harun itu Asy-Syaikh Al-Akbar. Fadilatul Asy-Syaikh Al-Akbar Al-Kiai Umar bin Harun As-Sarani. Murite ya, murite. Falam yazal mengkora gingsir-gingsir sapa mengkono Mbah Kiai Fatur Rahman iku mujidan iku tenanan memustaitan lan ya sungguh-sungguh. Istihad fiqtinasi al-ma'arif ad-diniyah ing dalam merkoleh mendapatkan pengetahuan keagamaan. Ila anfaqa tumeka marep bento ngungguli sapa Mbah Fatur Rahman aqranahu ing pira-pira kancane Mbah Fatur Rahman. Fi dzalikal asri ing dalam mengkono-mengkono masa. Jadi terkenal pinter Mbah Fatur Rahman melihat menikah ya. Putra Mbah Ghazali, anak paling terakhir terkenal pintar Mbah Fatur Rahman. Nah setelah pintar di sarang, Sumayarhalu nuli budal sapa Kiai Fatur Rahman ila Solo ke Solo. Di Solo, ili tolabil ilmi krana golek pira-pira ilmu minal ulama isa pira-pira ulama ala alami ingkang pintar-pintar kaya gunung-gunung. Gunaka ing dalam mengkono-mengkono panggonan, wa khususan lebih-lebih indah Syekh Al-Kiai Idris Solo. Ing dalam ngersane Syekh Kiai Idris Solo. Di Solo ada kiai terkenal namanya Kiai Idris. Mbah Fatur Rahman setelah ngalim di sarang udah cukup ilmu, bekalnya cukup, kemudian tabarukan ke Solo. Walazama, ya tidak hanya tabarukan, berarti di sini adalah zama ya, tapi pondok itu terkenal nih pondok teng Solo menika. Walazama lan tepi sapa Mbah Fatur Rahman hu ing Kiai Idris mudatan ing dalam masa istafada ingkang amri faedah sapa Kiai Fatur Rahman min sangka Mbah Idris min baini fununi ulumiddin sangka antarane pira-pira fane ilmu-ilmu agama min fiqhin bayani fikih wa nahwi lan nahwu wa sarfin lan sarf wa usulun usul wa ghairiyan lan liyane kabeh mau. Pemaroja nuli bali sapa mengkono
Mbah Fatur Rahman ila watonihi marang watone Mbah Fatur Rahman sarang rupane sarang hamilan halenggawa liwaan nasri ing panji-panji kemenangan wanajahilan kesuksesan. Jadi di Solo itu dulu ada pondok terkenal ya, saya ceritain ini ya. Pondok namanya itu Pondok Jamsaren. Pondok Jamsaren itu dari kata Zamakhsyari. Jadi setelah ada kerajaan namanya kerajaan kan dulu ada kerajaan Mataram. Mataram itu yang ada Sultan Agung di Jogja itu nih, di Kota Gede itu ada kerajaan Kota Gede itu namanya Kerajaan Mataram. Tapi kan pindah-pindah kerajaan Mataram itu dari Yogyakarta, dari Kota Gede menuju Pleret, lajeng menuju Kartosuro. Nah setelah Kartosuro itu kemudian tahun Biroyes pokoknya 1700 sekian lah, abad ke-18 berarti ya, itu ada gejolak macam-macam sehingga kerajaan Mataram itu menjadi dua. Kerajaan Mataram itu menjadi ada kerajaan Ngayogyakarta, ada kerajaan Surakarta. Jadi terbagi menjadi dua. Ada Ngayogyakarta, ada Surakarta. Nah di Surakarta itu jadi sama-sama Islamnya. Jadi kerajaan Mataram di Yogyakarta itu terbagi menjadi dua. Yang satu Yogyakarta, yang satu adalah apa? Surakarta. Nah di Surakarta itu pernah mengundang kiai dari wilayah Madiun Ponorogo, karena di sana ada pondok namanya Tegal Sari yang terkenal ya, ada kiai terkenal namanya Kiai Zamakhsyari. Nah Kiai Zamakhsyari ini kemudian diaturi supados manggon tenggene Solo atas prakarsa dari divisi keagamaan Kartosuro. Jadi dulu Kartosuro itu ya tidak dulu ya, itu memang negara-negara Islam, jadi yang ngurusi ngaji barang, kiai pondok pesantren, mengundang kiai. Nah di sana di Solo itu lalu tumbuh pondok yang diasuh oleh Kiai Zamakhsyari, ngaji kepada santri, yang ngaji kepada masyarakat, gitu loh. Nah orang masyarakat itu kalau ngaji kepada Kiai Zamakhsyari terus lama-lama orang Jawa nek ngaji niku nek ngarani jenenge ngaji Jamsarenan. Mergo dari kata Zamakhsyari. Ayo ngaji ning gone Kiai Zamakhsyari, nyebutnya ayo ngaji ning gone Jamsarenan. Ngaji ayo Jamsarenan artinya ngaji kepada Kiai Zamakhsyari. Terus akhirnya jadi terkenal pondok Jamsaren. Nah, salah satu penerus pondok pesantren di Jamsaren itu, jadi itu prakarsa murni, itu prakarsa dari kerajaan Kartosuro, Surakarta. Jadi itu memang kerajaan-kerajaan Islam ya, yang ngurusi pondok. Jadi ada pondok yang diprakarsai oleh kerajaan Jamsaren itu. Nah, salah satu penerusnya itu namanya Kiai Idris. Salah satu penerus generasi entah keberapa, pokoknya generasi pondok-pondok di Solo itu ada namanya Kiai Idris. Jadi Kiai Idris itu terkenal. Kalau orang alim-alim habis mondok di mana pada saat itu, banyak yang kemudian tabarukan ke Kiai Idris. Termasuk yang tabarukan ke sini itu adalah Kiai Fatur Rahman. Jadi Kiai Idris. Nah Kiai Idris ini itu mursyid Thariqah Syadziliyah ya, mursyid Thariqah apa? Syadziliyah itu Kiai Idris. Tapi penerus-penerus pondok ini itu ada gelombang fitnah atau gelombang apalah, gelombang model keagamaan di Solo pada waktu itu yang tidak mau Muhammadiyah dan juga tidak mau NU. Cara gampangan ini saiki orang Muhammadiyahan, orang NU-NU-an, orang Muhammadiyah-Muhammadiyahan. Maka penerus itu kemudian memang tidak berafiliasi kepada Nahdlatul Ulama. Ya, kemudian timbul ada di Solo itu yayasan namanya Al-Islam yang kecenderungannya lebih banyak kepada modernis ya. Itu sebetulnya adalah penerus Syadziliyah itu. Ya, Syadziliyah yang dibawa oleh Kiai Idris. Ya di Lasem ada Mbah Bedowi Lasem. Mbah Bedowi Lasem itu guru
Thariqah Syadziliyah, mursyid beliau ya, Kiai Syadzili Mbah Baitulil Asem, itu mursyid Thariqah apa? Syadziliyah. Mbah Baitulil Asem. Mbah Baitulil Asem itu ininya Mbah Maimun, apa mertuanya Mbah Maimun. Ibu Fahimah, ibunya Kak Ubab itu namanya Bu Fahimah, putranya Mbah Baitulil. Mbah Baitulil itu mursyid Thariqah Syadziliyah, itu mengambil Thariqah itu juga dari Kiai Idris ini, Solo ini. Gitu ya. Jadi biar kita tahu sajalah bahwa di Solo itu yang sekarang jadi modernis al-Islam, yang cara beragamanya itu agak berbeda dengan cara beragama di kalangan Nahdlatul Ulama pondok pesantren, itu sekarang itu sebetulnya adalah penerus dari Mbak Idris ya, dari generasi-generasi pondok pesantren Jamsaren ini. Ya makanya agak ditutup-tutupi, mencari informasi tentang pesantren, tentang ini itu agak kesulitan karena penerusnya memang tidak semadhab dengan model keislaman pendahulu-pendahulunya. Jadi ya seperti itu ya, perubahan-perubahan, tapi ya semoga semuanya baik, semuanya dalam rangka beristihad. Antara penerus dengan ininya menjadi agak berbeda, ini kan cuma sejarah agar kita tahu sajalah. Jadi ada Kiai Idris Solo, guru dari Mbah Kiai Fathur Rahman ya. Jadi sana sudah tidak ada ini, tidak ada apa namanya Thariqah Syadziliyah, sudah nggak ada ya. Itu saya tahu agak gini ya karena saya tanya-tanya, karena adik saya diantaranya ya, adik saya yang Muhammad Wafi itu kan mursyid Thariqah Syadziliyah, salah satu makbaro yang sering dikunjungi tiap tahun ya, makbarohnya Mbak Idris ini gitu ya. Makbarohnya Mbak Idris ini sering dikunjungi oleh adik saya setiap tahun karena merasa Thariqah Syadziliyah di wilayah Solo itu dulu kiblatnya kepada Mbak Idris. Nah sekarang Syadziliyah itu banyak dikumpulkan oleh adik saya itu Muhammad Wafi itu, atau Ahmad Wafi ya. Ya itu sekarang Thariqah apa? Syadziliyah ya. Kalau santri-santri bermain ke Solo sambil ziarah Mbah Idris, Mbah Jamah Syari, dilihat agar tahu bahwa ini adalah salah satu apa namanya sesepuh-sesepuh pondok pesantren di Indonesia ya, yang sekarang mazhabnya di Jamsaren dan wilayah itu tampaknya tidak lagi seperti mazhab yang digunakan oleh pondok-pondok pesantren. Jadi apa yang kita lihat sebagai pusat keagamaan model pesantren itu ternyata juga bisa berubah sama sekali menjadi mazhab yang kelihatannya justru menentang pondok pesantren. Contohnya yang Jamsaren ini ya, Sarang sampai sekarang menjadi pusat kajian Islam model pondok pesantren sampai sekarang, tapi ada kemungkinan 100 tahun yang akan datang, 200 tahun yang akan datang berubah ya, itu mungkin saja, nyatanya juga ini mungkin ya, di mana di Jamsaren ini termasuk pondok yang dulu dipimpin oleh Kiai Idris Jamsaren atau Kiai Idris Solo ini ya. Sifatuhu akhlaquhu, bira-bira sifate Mbah Fathur Rahman wa akhlaqu lan bira-bira akhlaqi Mbah Fathur Rahman. Kana Allah sapa rahimahullah ta'ala iku tamal khuluqi, sempurna akhlaqi, azimal hayah, agung pri tingkai, wal haibati, lan juga agung wibawane, waquran, tenang pembawaannya, waqur, tenang ya. Ini memang ya putranya Mbah Ghazali lah ya, kan pendiri pondok, dididik dengan sangat-sangat baik, jadi mewarisi sifat dan keilmuan dari situasi keilmiah di sarang pada waktu itu ya bisa dimengerti. Ini Mbah Fathur Rahman warisa, mewarisi sapa Mbah Fathur Rahman min abihi sangka bapak Mbah Fathur Rahman al akhlaq ing pira-pira akhlak al fadilata ingkang utama, mitraqon terhale banget oleh nundukaken roksahu ing sirahe mengkono Mbah Fathur Rahman ila arti marang bumi, kalau jalan menunduk saking khusyuke, saking ini, jadi mengumpulkan antara dua hal, ilmu dan
spiritual yang baik sekali. Ini Mbah Fathur Rahman. Khaufan karena wedi wa wajilan lan karena wedi minallahi ta'ala sangka Allah subhanahu wa ta'ala. Syadidat tamassuki, banget oleh nyekal fitini dalam agama. Harasan terhale banget oleh gegere ilal khairi marang kaapian. Wa muzilan dan hale banget, atau bukan hal ya, tapi itu khobar dari kana rahimahullah tamal khuluq wa quran, itu syadidat tamastur iku gitu ya, banget oleh tamasuk fitin hasan turiku, banget oleh gegere ilal khairi. Wa muzilan dan iku banyak menghilangkan lil manakiri marang kemungkaran biadai dengan kedua tangane Mbah Fathur Rahman. Wa lisani lan lisane Mbah Fathur Rahman. Wa kana lan ono sapa Mbah Fathur Rahman. Ono iku baron, iku banget uliye agawe bagus bekti. Yuhibbu nyenengi ing Mbah Fathur Rahman sapa ahlu keluargane Mbah Fathur Rahman. Wa afradu usratihi lan pira-pira ijen-ijene keluargane Mbah Fathur Rahman. Sangat dicintai beliau ini. Hafizan halin joko li huquqi ashabi, orang pira-pira hak-hak pira-pira kanca-kancane Mbah Fathur Rahman. Rahiman turhali walas li ta'afai marang pira-pira wong sing apes wal fuqara ilan fakir. Layyinal janib, ingkang lemes lambungi, bersikap lemah lembut maksudnya ya, tidak gampang marah, sikapnya sopan santun gitu. Saburan terbanget sabari. Haziman terhale atau orang hale tapi saburan iku banget sabari. Haziman iku hazim, kalau pegang prinsip itu kuat, namanya hazim. Mutawakilan, kalau mau melaksanakan sesuatu dan itu merasa itu benar, dilaksanakan betul, namanya haziman, tegas gitu ya. Mutawakilan turhale, bukan hale turiku banget oleh tawakal ila maulahu marang bendarane Ki Fathur Rahman jalla maha luhur Allah ma'ala tekse maha luhur sapa maulahu tawakus di Allah subhanahu wa ta'ala. Tadrisuhu niku nggih wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.